bakal tune gak kuat RPM. Jangan lupa subscribe MAIMO paling top. Oke. Pertama dhewe kae kok gelem ya yo. Oke, bola iki sementara CD ini gak cocok. Ora gelem. Jarno rasa diklentek jarose malah beda engko. Malah kijolan lali engko. CD ini ora cocok. Mappinge urung tepak, sik jajal CD sitoke neh. Piye bola komenmu iki? Dadi yo rada setting ae.
Karena gunung anu, tau gak sih bakal mudun gak kuat RPM-e. Udah kerungan awakmu ngono. Tapi banjur mudun deret. Ngono mudun aku tak mandi tak anu neh. Panggung mudun memang. Kaya ora tak colong itu kayak mau. Dale opre barang kurang sut. Heeh. Beda. Wong sing sing sore kae yo. Lah iki Putrane dukane beda. Lah iya. Tinggi yo. Kakak kene kene. Terus gini-gini. Itu dicotan yo beda. Masalah sing ngene iki yo gung singgana gung nang lagi jogong yang timbang golek nek. Gitu. Heeh. Wis dhewekne ngene lho. Kendala ada apa, Mas? Iya, aku. Piye? Pak Joki. Woi, kendalane piye iki, Mo? Wis jawab kan iki, Bos. Oh, lho Jokine ngrasakne piye iki mau lho, kelep kesae. Duh. Berarti iki sepuyere kurang pas dengan cuaca panas. Delok bose mo. Bos Jember, bos Resa, seternya mana di? Kendala sing anu iki. Sepuyere lek awan kurang boros. Iki ndek nyetingi soalnya bengi. Iki sing nyarneh kira kita bos Sulawesi. Bos anu tambang nikel Sulawesi. Renjing anu yo awan. Lek liane yo seting bengi lho. Oh. Hah? Malah pasar sini mas mek gerai kutok dikerek ke rumah mau jancok. Iki syuting tok wae ya iki. Sak kutok dah. Sini nang arepku dikerek Cok. Nang aku dikerek. Oh, edan iki. Iku ya aku ngono. Wah, wedahku apik nih. Oh ya. Promosi wedahku. Ki spek nyari kira sik tas riset dadi yo rada setang setting ae. Maklum lek sik beguk-beguk riset. Tak dudu sibuke wong riset balap ngene iki lho. Waduh, plus.
MAIMO betul-betul suwi banget. Darahku kan. Murah gede. Ngene iki wis dasar penak yo ya. Asal penak ding buan tertak tinggal mangan bareng malah. Nek masalah lah. Lah kok saiki. Gara-gara nek orkes besar iki lho paling. Tahu. Danyange darono kabeh. Gara-gara apa? Orkes besar iki danyange darono. Lho, Ada iki kan danyang tok setan tok banter deh Mas. Saiki dipidarono kabeh Mas. Tetep sudah. Sisa engko bengi tak son. Ibuku senam lagi. Undangan kok. Sementara diganti jarum sik. Nyetel jarum. Ini karbonnya tipe apa, Mas? Super kopi. Super kopi rek. Maklum. Rada rumit nyetingnya.